Diwai ambek Sarmidin. Duwek cengele ngene iki. Iya. Ya kaya petik dibelah iku wis polane. Kelepek pindhone. Yes, kelepek. Sing kelepek sapa? Ah, Sogol iki bae gak ana apa-apane belah. Terus sing kelepek Sogol. Lah sing kalah Ya Sogol iki. Duh, Dadi Sarmidin iku bar ngowahi wong sorak sak pasar. Daerah kulon, daerah kidul, daerah wetan, daerah lor. Iku wap Sogol menangan. Jare kalahan kono iku menangan. Sarmidin iki kelepek ta. Ora sing kelepek Sogol. Gelem gak slamet Sarmidin yo. Sumpah. Sing kelepek sapa? Sogol menangan. Kayane. Aja pringisan bareng Sogol disenggol karo Sarmidin. Sarmidin kok mau pendekar tuwe macem-macem. Sogol dia tuh macet. Dia telak. Ditelak. Sarmidin duwe kowong. Sing kelepek sapa, Bang? Sarmidin. Bang Sogol. Sogol menangan. Apa? Sapa? Ayo. Bebek sapa? Iki lho apik kan. Nah, iki lho. Ayo ngomong. Iki lho. Alas rasa kakan kata, lang cerot Ayo ngomong. Kok aja nambahi kata-kata lek. Salah sapa? Salah sapa? Alas Sarmidin. Sarmidin kok Sogol. Sarmidin. Sogol kok Sarmidin. Sogol. Sarmidin. Dah, Sogol menangan. Ayo, sing kelepek sapa? Sapa? Kuping kok jam Sarmidin. Sapa? Liwula sesine ya enak lho. Sing kelepek sapa? Sarmidin. Sarmidin apa Sogol? Sogol. Sarmidin Sogol menangan. Ayo ngomong